kaya gatra dike agama sedaya diatur panglipur ya silaturahmi ya ndedonga bebarengan apa kang dadi lekase saka penjaripun Soe Bulbet penjaring yang mulya mriyo Mas Nardi utawa Pak Nardi utawa nek warga masyarakat ngarani Pak Ganong. Oh ngono. Panjenengan padanan kok nduk parapan kaya aku kuwi Rudi celuk aku ya Gareng. Oh padha karo ngono kuwi. Sing ibot kuwi jenenge Agus, sing ibot kuwi ya celukane Mas Mendes ngono kuwi ya anu ya. Terus sing ibot sitoke sing enom kae jenenge Jovan. Oh. Celukane WA. Lho, dadi kabeh iki carane iki beda-beda, Nduk. Kaya ngono. Kuwi men saya akrab nggone Sarawungan. Oh ngono. Terima kasih Pak Nardi, juga tidak lupa inggih menulya Bu Kasih. Kapon nyata tasakuran ingkang putra menika mambiya wujuding seger warasan murasan ndang pangan rejeki Ude Jaya Mulya tansah manggih wujuding kajayan lan kamulyan Allahumma alhamdulillah ya iki tahun ketiga awake dhewe tinimbalan nek sing biyen karo kae ya rong wengi nduk sing semalam awake dhewe sing hari kedua ya kae ya hari pertamane ya kuwi Mas Bayu Aji putrane Swargi Mbah Hanom Surata jaman semono terus anu tahun kedua ora lali ya ki awake dhewe besuke genti Mas Cahyo Kuntadi. Oh ngono. Dalu menika tidak kalah dengan event-event sebelumnya, Nduk. Pak Nardi sak keluarga lan Ude Jaya Mulya menika gelar wayang kulit tanggal 21 iki awake dhewe. Tur kena diarani aku ya nggawa anak wedok sing saka Kediri kene, ya kuwi Genduk Niken Salindri. Oh wis rawuh. Wis kesore mau. Uga tidak lupa mengke apa UCS sapa Uncek Sanusi. Oh ngono Mas Uncek. Kaya diaturi minggah digoleki wektu sing prayoga nggo nggayengke swasana atur panglipur silaturahmi marang warga masyarakat Mboto Sidomulya Wates Kediri. Ya woting ati sapa? Mbak Sendur, tapi nyuwun berkahipun, Mbak. Dereng ngantuk ning, Mbak? Dereng. Pripun leh kula cek son sonten kala wau. Wah. Mantap wong sinden cakra budaya iki tenan kok ya mambeng ido hot kabeh. Ayo. Aku ya nonton kok ya wah Intan wis kadung nyekel wayang jan ora kaya Intan. Mbak Sendur leh mlaku klenek merbawani weh jan tenan. Kanca-kanca pengrawit ya ngono, eneng Fani ya dapuk wayang wong dadi bogang. Apa Bagong? Ya. Woting diaturke dulur-dulur Mboto Sidomulya Wates Kediri. Ya, Bu Kasih didongake enggal sehat ya Cahayu. Ingkang ibu saka Pak Ganong, muga manggiya seger warasan. Lanjut.
Mereka juga ditonton dari penonton sing saka ketebian. Mboten supaya ning menawa pepundhene awake dhewe Mbah Amu Sidik Aman saka Pondok Pesantren Al Badrul Alaina karo Gus Audin lan pesona santri kabeh padha nobar. Oh ngono. Kuwi ya wayangan kok Januari nek ora kleru. Ya, neng pondok. Kuwi aku nggawa niken iki wis tak telepon esuk mau Pak Soleh sing tak telepon. Lho. Lah niken. Niken iki lek nelpon Yahe awan iki ya turu ta wong bengi ora tau leren. Ya. Mung jir. Lah kok mung jir? Ya. Mung sira merat. Kagem penonton sedaya ingkang mapan wong Sida Mulya Mbata menika. Bapak-bapak saking Polsek Koramil matur sembah nuwun. Ingkang sampun berkahi. Bahwa Bagiono Kalet Ambar Remong Ambar tindak 21 bulan 11 2025 Sundalu Mbak Limbuk badhe nyuwun gimana sabar kalian tamu undangan nggih. Mengatur matur danun saking tim parkiran Etan. Oh ngaten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiru digareng salam saking tim parkir Wetan. Woh, padha. Nggih. Nyuwun lagu nggih menawa Banyulangit Gubuk Asmara kalian si kucing saking Enggam Bogem Gurah Kediri. Ya. Terus kaya sempal Andika Mustika ya Sineman apa? Sineman ya. Sineman kandhek dadi wis tutup giling, tutup pok-pokan. Muga-muga ya kuwi buka giling, buka pok-pokan yang akan datang uga manggih berkah selalu Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Mbak Sendur nggih pinarmi ampun kesesa kondur nggih. Ora wong Sendur ki wonge tenan iki wayang aja nek kok wayang mambengi kowe ngantek bar kok. Nah, ya panjenengan bebarengan kaya kanca-kanca seniman Blitar ngono. Marudi Gareng matur sembah nuwun ingkang tanpa upama nggih. Panjenengan saged rawuh pamundutan kawula gelar inggit ing dusun Bata Sida Mulya Wates Kediri. Marudi cekak aos kemawon niki kula Pak Sunardi oh sing kagungan dalem. Nyuwun pamundutan gending inggih menika Waru Doyong. Ya, wis tak mandhatke kanca-kanca sinden siji-siji iki pamundutane. Iki Kang sak yaene ngantek pucet. Iya, Waru Doyong iki ya. Kaping kalih nggih menika Langgeng Dayaning Rasa utawi LDR nggih. Kaping 3 inggih menika saking Pak Bambang ngersaken Jakarta Indah. Kaping sekawan inggih menika Tresna Tekaning Pati menika saking Pak Nardi. Oh ngaten. Pun niku mawon Mas Rudi. Matur suwun sanget mugi
amanah saking tuan rumah nggih menika Pak Sunardi matur sembah nuwun. Tepuk tangan buat Pak Nardi selalu gelar wayang istimewa ben taun lho. Wah, menika piyantune budaya mulakno keponyata tansah didongake lestari widodo ude jaya jaya mulya. Dendet kae mulo diaturke dulur-dulur Boto Sidamulya kaya kupulan sateri injek Kocok-kocok parkir ya Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalu kilo digareng kula cacuk lan bakoyo saking Boto Sidamulya mriki. Nggih. Nyuwun lagu Puspita Nala katresnan sejati kalian kasunyatan. Nggih. Senarang menika tembang menika kagem kanca-kanca Predem Ula-ula lan sedaya pamirsa matur nuwun. Mugi kidalang lan sak rombongan pinaringan rahayu. Amin. Saking Predem Ula-ula. Oh ya, kanca-kanca sutresna budaya kanca muda. Wonten Boto mriki. Kaya kupulan sateri jangan sembrani apapun keadaannya kudu seneng, kudu menikmati apa wae sing dinyangi lelakone nduk ngono. Men ora kemlungsung tetep seger waras sehat walafiat. Muga-muga warga masyarakat Boto Sidamulya kabeh diparingi waras. Oh ngono. Diparingi rejeki sing melimpah ruah. Ora beda kaya sing kanggo andalem Pak Nardi sak keluarga kabeh mangke berkah. Allahumma amin. Muga para tamu agung lah kini sepuh haji sepuh muga kabeh mangke wujuding karahayan. Ya, coba gliak-gliak watone kecandak yo yo. Iki bengi iki yang ketiga awake dhewe tanggal 21 sowan karo Niken karo Cakra Budaya karo Mas Uncek Sanusi. Engko dilanjut tanggal 24. Oh ngono. Ya kuwi ingkang asta cempurit. Sing nggawa cempurit penumpinge Mas Minto. Cempurite sing mayang. Sing mayang ya Mas Minto Darsono sak rombongan saka Sekar Gadung. Oh ngono. Coba kaya ngapa aku tak kepengin jumenenge genduk Silvanur Maulita. Aswara suling kumandang warane.
sapa iki? Ya kuwi Genduk Silva Nur Maulita Nggih. utawa BP. BP iki apa? Bu Patrick. Oh ngono lho. Patrick iki duwe bu to. Lah piye kaya ngalor ngidul babu-babu ae iku. Ngene lho bune. Engko Lita yo iya Pakmu. Mune sinten mun? Bune karo Pakmu. Bune Pakmu, bune Pakmu, bune Pakmu. Aku anggere ning ngarep krungu bune, ning mburi krungu Pakmu. Ya, sowan Pak Nardi sekeluarga ya Cahayu. Nggih. Menika sangat luar biasa ben taun mesti gelar wayang kulit yang tidak habis pikir nggone raketi kekadangan karo Rudi Gareng karo Cakra Budaya yang sangat istimewa. Setiap wayangan penjane dawuh pokok aku wayangan yang 2 malam, yang 1 malam tetap Rudi Gareng dari Blitar. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Oh ngono. Ya, pokoknya terima kasih Pak Nardi menika dulur Sinara Wedi muga berkah sehat seger Pak. Waras. Ude Jaya Mulya. Sumuruping menika kemutan. Nggih. Surya wayange. Ya aku nek nyanyi tak hayati no mewek dhewe aku suwi-suwi itu. Penghayatan iki penting. Menika napa judulipun Cahayu? Judulipun menapa menika judulipun? Wisa Tresna. Wisa. Wisa niku napa? Wisa niku. Wisa niku Wisa kuwi racun. racun. Dadi kowe kuwi ora percaya karo Krisnia, wong Krisnia tukang ngapusi kok. Blocone lho. Mulane kowe aja kulino ngapusi kancane. Mulane kowe iki omong sak omong Krisnia karo Lita ya ora dipercaya ya. Wisa kuwi racun. Tresna kuwi nek dihayati tenanan, kuwi saka mangsa nek ora imbang kiwa tengen ya. Dadi loro-lorone iki ora sehati, sejiwa dan senasib sepertanggungan sehidup semati. Kuwi kaya wisa ngono. Kados Umpamane to, kaya to. Cinta bertepuk sebelah tangan niku to, Om. Cinta bertepuk sebelah tangan kok bertepak loh ya. Bertepak kok iya. Iya. Contone sok kala mangsa ki udah sinten teng upamane ya wong ki demen ki lekase ki rena-rena lho. Pengen takon nomere. Nggo bareng wis roh nomor iki WA. WA niki wedi-wedi wani. Halo, ngono kuwi. Terus esuke iki muni tambah, halo cantik, ngono kuwi. Terus bano sok mbene iki tambah gentine, lagi apa Bano suwi-suwi. Dari suwi-suwi I miss ngono suwi. Iya. Kuwi karepe ya I miss you maksude ngono. Teng mriki wonten Om, teng CBI wonten sing ngaten niku. Lah piye to ya panggah ana to wong isen-isene wong urip kok ya. Isen-isene wong urip. Nek sing di WA iki bojone wong. Lah. Sing lanang nyambut gawe ngantek elek, tekuk kringkel ora ketok apa-apa. Iya. Nek gur kenek udah makan belum? Ngono sing lanang wis nyambut gawe ngantek mutah-mutah to paribasane. Ora ketok ya. Kuwi perjuangan cinta nalika jaman semono nduk saiki wis ora ana. Saiki mboten nggih. Dadi kanca-kanca kabeh iki wis aku ki ora enek wanita kejaba istri saya sendiri. Cah-cah ki sumpahe Cakra Budaya ngono kuwi. Cakra Budaya. Wah sumpah kabeh sing gender. Ora enek wong ayu lho Mas. Kejaba yayangku bojoku ki ora enek. Ngono. No ora sumpah wong urung dibojo ya. Dadi dhek sumpahe sapa-sapa pokok wedok ayu. Sumuruping ya Cahayu. Sumuruping surya waya sore mendung katon lelimangan kaya berengi atiku rasa gelo kembang tresnaku ilang mus
tak. Ya, kita aturke dulur-dulur ngriki. Wonten Pak Bambang, wonten Pak Jun, mboten supen kanca-kanca sing padha mbiyada sabiyantu Pak Nardi sak keluarga nggone nindakake tasakuran dalu menika. Ya. Terus terima. Ayo. Pada suwung mawon ta bagus. Lita. Dekat. Pak Nardi sang keluarga. Uge, jaya, mulya. Muga mangke berkah. Bukase sehat selalu Ibu. Ya nyuwun. Amin. Menika ugi kula aturaken dhateng warga masyarakat mapan ing Bata Sidamulya sedayanipun tembange Wisa Tresna. Mas Girin, Wisa Tresna nggih apal nggih panjenengan? Lah apal kok ora nyanyi? Wisa Tresna. Ya, kuwi sahabatku kok. Wah, tenan pokok aku anggere jagongan ngopi karo Mas Girin karo Agus. Tenan semengi utuh kaya sing diomongne ora nek enteke ya. Dek kapan? Kapan-kapan. Urung to. Kapan-kapan ya, Mas. Pokok sing bagus sehat sedaya. Mula tembang menika ugi kula aturaken inggih menika ya iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Bapak Dalang, salam budaya. Selamat Hari Wayang Nasional. Semoga wayang kulit tambah digemari seluruh lapisan masyarakat. Salam buat penggemar wayang kulit semuanya. Minta tembang Lencir Kuning. Menika sudah ditransfer 1.500. Terima kasih. Wah, lha iki kena tuku rokok iki. Ya, menika saking Pak Eko Mugiono. Oh ngono. Jakarta. Ya, Lencir Kuning. Engko dionekke. Tapi saderengipun
Matur nuwun Pak Eko Mugiono karo kanca-kanca sing ana Jakarta. Juga tidak lupa sing wonten Tulungagung, Pesantren Al Baduan Alaina, Abahamu, Gus Saudin lan semuanya. Oh ngono. Juga tidak lupa apa sing dadi kasih penjenengan Pak Nardi sak keluarga muga manggih berkah Allahumma. Amin. Tapi yo kanca ning gisik gembira. Are rabe nyone sekono. Banyu pinala ora jamu-jamu karo mesem guyu. Ilangake rasa kalasu. Satu, aku Urining katon. Sekali lagi. Sesuk-esuk demandanya pegawe. Oh. Ini putri sama. Iki mbok cah-cah iki alhamdulillah dalu menika jebul pepunden kula Rama Yai Amusidi Amanah mboten mresani wonten pondok malah rawuh wonten Dalem Agung Pak Nardi berkah anggenipun tasakuran. Nggih sing dalu Abah, sing dalu Gus Saudin. Terima kasih. Wah, kaget aku. Iya. Kapara nyata kowe kok roh. Lah domongi aku kupingku ning endi-endi kok Mas aku. Aku ora yo roh to kok ya. Mas Prih kan yo ngomongi aku. Lah ngono kok yo mau anu. Terima kasih abahmu. Mugi-mugi wong ulama ya umarok seni tetep dadi siji nek kudangane panjenenganipun. Dalem menika berkahi Pak Nardi sak keluarga nggone nindakake tasakuran. Mugi-mugi Pak Nardi seger waras murah sandang pangan rezeki sak keluarga klebu ibu. Tidak lupa inggih juga kang ibu Bu Kasih dipun paring seger waras ya cahayu. Amin. Allahumma amin. Mligi pundutan diaturke sing saka Jakarta, Nduk. Ya. Iki sampean di TF 1500 kuwi. Engko sing 1000 aku sing 500 sinden. Ya, lah yoga ditukokne rokok sitok-sitok. Ya, sak pak sitok-sitok. Ya ngalah, sautil. Mboten menika peparing saking anu Jakarta. Mulat marang solah bawa. Kuwi ya, bener ya? Ya, bawane pangkur. Iki jane sing dipundhut lagu gawe aku dhewe jane. Oh ngono. Oh niku lencir kuning iki sing aran Rudi gawe. Lho, aku ki apa to sing aku pondok Al Badrul tak geke lagu. Ya. Sedulurku ngono kuwi. Cobi pangkur bawa sik lus-lusan ya Cahayu. Diaturi buat warga masyarakat Sumodok Pareng Rawuh muga dadi panglipure menggalih. Pak Nardi berkah selalu. Mulat marang salah
Cengkoke apik, pokoke ulang-ulangane gareng mesti apik. Nggih, Pak Guru. Lha aku kan ya guru Durna. Lah kok guru Durna ki ya ora to. Ginang bareng ya Kinam bareng selagamu kang mantesi kowe biasane getak cocok ngono enggak niki aja. aja. Muga-muga bukasih seger waras. Nggih, Allahumma amin, amin. ora ilang Ora karo anu nduk mlaku-mlaku ning aja medun ning kono ae tetep mulek ning panggung mlaku-mlaku medun ku ning bakul-bakul njimuki apa-apa. enggak apa-apa to. Mungkin jenengan Kowe ora apa-apa lah aku sing cotho kaya. Nonton esem nonton esem kan nyata aku dek ini sempat ya kuwi video callan bebarengan karo Mas Kangko. Mas sapa kae? Damen kae sapa trik damen kae? Sinten? DG, Oh, Pak DG nggih. Damen kaya DG. Damen ya to. Penjaripun Pak Eko Mugiono. Muga-muga sida ngono. Engko gawe gelaran wayang Hari Wayang Nasional, engko tak selehke ning Desa Bangsri wae. Amin nggih. Sing dalang Mas Kangko aku karo DG nggih kalah-kalahan kuning dhuwur. Ngono. Mesti lo. Terus Lan candramu lancer kuning kang bawa ki fungsine apa yo? Bawa ki penghantar lagu, Nduk. Oh ngono. Nek cara mbiyen langgam ki mesti ana bawane. Heeh. Pribadimu. Pribadimu dutut nolong. Terus Kelotenan yen ra diaturke buat keluarga besar Pak Nardi lan Ude Jayamulya. Mun supen nggih menika abahmu lan kanca-kanca santri. Ya, mboten supen warga masyarakat Mboto. Lah buka celuk, Nduk. Menika Pak Eko Mugiono pundutan panjenengan salat. salat bawamu mentesi Wayangmu
Lencir kuning, Nduk. Rilek mawon kuwi digawe jahe pong mlaku ya, Le, Trik. Ya. Terus